salah yen aku cerita apa anane wong sing neng sandengmu ben melu krungu sing tak rasake. Kita suguhkan satu lagu spesial buat koordinator atau pimpinan Bintang Nada, Bapak Haji Muhammad Sewanto, SPD MMM HUM. Berkok ini kebungi piket Joko, simulator WNBK. Yeh, Seril. Sana main nama dek, sawal mana? Anakku, piyuh bocah kentek pirang gelas kecang. Ojo kali, kau tekan rumah berpilak, kau kondan. Monggo Mas Heri. Juga saya tunjukkan buat konco-konco RBT di belakang sana. Senatian kowe ngilang rapi sotak sawang, nanging neng ati tansah kelingan manise janji. Janjimu kuwi nglarani ati. Oh.
ceritane tresno zaman depiye aku lan kowe. Kita bonus bareng kalian panitia. Saya tunjukkan untuk keluarga besar.